Para pamirsa, menda menika dipun gadah kalih sungu ananging menda gadhanipun Saki Ahmad menika gadah sungu cacah sekawan. Mekaten wujudipun menda ingkang gadah sungu cacah sekawan. Menawi dipun tingali, blegeripun menda kasebat kados menda padatanipun. Ananging menawi dipun tingali kanthi setiti, mliginipun bagian sirahipun badhe ketingal bentenipun kalian menda sanesipun inggih menika cacahipun sungu wonten sekawan iji sarta ules wulunipun langkung alus lan kandel. Menawi menda sanes sae menika menda lokal, menda PE menapa dene menda saking Garut lan Priangan. Cacahipun sungu saged dipun pesthekaken mesti kalih iji. Ananging menda setunggal ingkang werninipun wulu camang menika cacahipun sungu wonten sekawan iji. Sekawan sungu ingkang wonten ing sirahipun menika panjangipun sungu meh sami. Pinunjuklipun menda meniki nika kuping langkung panjang. Terus napa postur tubuh nika ageng. Terus nika berat badan ini pun saged 50 kilo sampai 60 kilo. Terus niki hasil persilangan, saking domba Garut sing domba aduan kalih domba lokal daerah sekitar iku, Pak. Menda sungu cacah sekawan ingkang mujudaken jamburanipun menda lokal kalian menda Garut menika asalipun saking Cilacap. Warga ingkang mangertosi menda sungu sekawan menika badhe remen amargi wulunipun menika benten kalian menda padatanipun. Wulu menda menika alus, kandel lan werninipun mencorong. Amargi wujudipun minunggan, anggenipun ngupakara dipun pisah. Menda kasebat kathah ingkang remeni lan kepara sampun nate ingkang nawis kanthi pengaos kalih dasa yuta rupiah. Ananging dening ingkang gadah boten dipun sukaaken amargi badhe dipun ingah piyambak lan badhe dipun kawinaken kalian menda lokal ingkang wonten supados mangkinipun saged wonten menda sungu sekawan sanesipun. Mekaten balabaranipun Eko PPS lan Arif Budayri. Cekap semanten atur kula wasur patang Ferry.